Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Koplom. Selamat aktivitas. Alhamdulillah. Emang aku jalan-jalan sih pemirsa. Jadi pintu dapur belum tak buka. Oke guys, hari ini saya mau ngasih tahu ke pemirsa. Saya mau bersih-bersih kebun pisang belakang. Kemarin sore pas aku dibilang sudah peteng sih pemirsa. Dengan ceritanya pemirsa. Aku jemur baju, aku memang nyuci baju ki sore guys. Jadi sesuai tanggo kegiatan masak resik omah karo ngonten. Aku ndelok kuwi pisang raja sing ditanam pake kuwi rubuh karena hama. Rubuh pemirsa, gak ana angin kok. Gerimis tapi gak pernah ana udan angin beberapa hari ini yuk. Kuwi batang setengah iki bosok guys, kok kena hama. Terus hama terbesar pisang kuwi ya kuwi batange. Iki arep mending tak berisi pemirsa, tak resiki. Gak ganggu liyane kan kuwi wis perbatasan juga sama patok kampunge budeku. Aku dikungkung ganggu kenyamanane beliau jenenge bertetangga iku yo kita harus bisa menjaga perasaan satu sama lain pemirsa. Kita hidup di negara yang bersosial, saling membutuhkan orang lain. Jadi sungkan kok nek sampai ana apa-apa ngono. Kuwi sane ana pohon pisang iki asline Mas Santo mulai tak kongkon negor guys. Soalnya wis diampet banget karo kamar mandi nilekku. Aku ki gak enak guys yo. Sing nang omah kan aku ngono lho. Nah, kuwi wong wedok iki gak iso guys. Aku mbok ngongkon Pak iki pake wis tuwa guys. Ya ngongkon uang kuwi. Ngongkon uang ki tonggoku sibuk ngopeni iku ternak guys. Ora dikongkon uang benak nopo ngono, pengen ngongkon ini ora iso. Tuh pemirsa, pengen tuh glue guys. Coba tak kamera belakang guys. Iki rubuh, kita jono pemirsa ya. Loro guys. Iki bosok lho, bosok guys. Ora ono angin apa pemirsa. Arep tak iku wae. Kita tak beresi, tak resiki, tak anu pemirsa. Kan juga enak karo lekku guys. Marai daunnya sek kenoman, orang kenoman itu kena bakul itu. Kenoman saja. Kaki memang saja nih. Tunggu botok iki tapi sek kenoman. Tuh bisa. Sek enom padahal guys. Kena hama pemirsa. Jadi ini pisang raja. Sini serpake guys ini. Niku untuk bibit kondi niku dijereni. Jadi nek pas panen niku pake tak kandhani ben dijupuk aku. Iya, mari larite yo. Tajem. Oh, kena hama guys.
tak salah video tak pecah luka. Ya ibu nang kene sik. Ya ibu nang kene. Sok guys. Untungnya iki gak ngrubuhi omahe lekku. Ngrubuhi omahe lekku mumet aku. Ngrubuhi para eri. Niki dijarno ora apa-apa bene jenengan kudu dipupuk kompos, guys. Jadi pupuk kompos alami manungsa. Pupuk kae rene. Ini tak beresi ben gak tak cilik enggak itu. Duwe nolor kene nek ana wong liwat. Wabut guys. Wabut. Beda pupuk kompos alami malah sehat. Tanduran. Anak cilik ini kan gak nyandung uang. Ini kok bosok dhewe Mas. Tapi karena gone arite gak memadu. Tak genjungi nang arep nggo apa ben kok bosok dhewe. Iki kebun anu guys. Kebun lumbu. Terus mono aku yo ora ngentekno guys. Kuwi iki wis nggone lekku. Iki lho pemirsa, engko nek Mas Santo. Apa jenenge? Mas Santo duwe wektu luang takon. Iki lho. Adiku nek ngrubuhi kamar mandine lekku, guys.
pergantian iki pemirsa tak resiki sithik-sithik pisane daune garing-garing itu ben gak menghambat pertumbuhan iki. Ayo Miu, Cemiu, mek apa kowe? Niki nek sing ternak jangkrik ya dituku mbok ora sing ngemek, takon ngemek, guys. Nek gelem biasanya nek sing ternak jangkrik dipakai niki daun kering. Dienggo tempat persembunyiane nggo bertelur, boy. Ora ono wong golek. Ono wong golek, guys. Ono wong golek, guys. Nek sing laras tak gorene pemirsa, nek sing kumang teles aku wah abote mbuh aku bajuku kena getahe tandurane malah bahaya, guys. Wis iki penggaweanku pemirsa. Tuh aku nyuci iki nek sore dadi nek esuk gaweane yo ngono. Kita cuci dulu aritnya, kena getah pisang iki pemirsa ngerusak pakaian. Mulane aku mau tak gowo sing gedeboke sing besar. Kuwi klaras-klaras. Nek basane Jawa iki daun keringe pisang iki klaras, guys. Aku mah ditawani lekku mek nduk, dua ya. Mek nduk bibit kelengkeng lekku mau nawani ngono. Nggih, Mbah, aku. Wah, iki lahan iki cocok lho kok kuwi mang aku bereksperimen beli bibit online iki ngono kuwi pemirsa. Tak dijali. Tak ngwicir-icir ngono. Lah punya lahan sing rada lebih ombo kan kita manfaatkan ya jenenge lagi latihan nih, jenenge lagi belajar iki urung profesional guys ya. Belajar kira-kira niki cocok gak tanahe diijir iki, tapi nek sing kaya kol wortel kan dataran tinggi ora cocok guys. Wis pemirsa ya. Tak tutup dulu kontennya ya iki mang. Nganu asli iki kemarin sore. Kemarin sore iki nganu pemirsa. Rubuh. Lah terus kadung aku salin aku kadung aku salin, kadung aku nyekel jemuran terus aku mulai sesuk wae lah aku ngono. Semoga terima kasih ya Mang.
musuh terbesar sing nanam pisang ku ya misal bosok tengah. Hama niku kewan culik-culik niku lho, guys. Ngono kuwi. Lah nek pisange ku ya pupuk kandang tok kuwi. Nek pisang ki sing ngerti teknike iki Pak mertuae, Pak sing ngijiri misal. Kumang wis tak pindah, kangkungnya tak pindah nang bekas galon mineral, air mineral tak pindahi pemirsa. Nah, akhir tak nyemai benih itu nang gelas cup es teh kuwi lho pemirsa. Sing ditutup sampai sing ditutup sama cup seller iku ne. Sing gelas kuwi kan sing anu kan kuwi lho. Sing minuman kekinian gitu. Nah, kuwi sudah sebar. Iya, kemarin ya tak jabut. Tapi efektif tenan pemirsa. Yo minim gak ana asape dadi yo rada relatif lebih aman. Yo kabeh iki yo apik, cuma jenenge produk iki ana kelemahane ana kekurangane. Ya pemirsa, terima kasih ya iki mang. Tak iku pemirsa tak potong-potong, tak ringkesi. Nek menawa ana wong lewat iku bisa tinggal lewatan lekku, deku. Dadi gak ngalangi orang lewat pemirsa. Nek tak taruh di situ, engko paling kok busuk ben dadi pupuk kompos, tak jarno nang kono ancen. Nek mang klares-klares mau kan enteng tak pindah di depan nanti ya tak bakar. Nek sing mang batang-batang pisang kok dadi pupuk kompos kan sehat kanggo lumbune lomponge. Nek sing sebelah cedhak kamar mandi lekku ki engko nek suami pulang tak suruh nebang. Takutnya nek ana angin besar ngrubuhi kamar mandine lekku ngesakno guys, wong wis tuwa-tuwa ya. Nelekku ki yo stroke guys ngono. Pernah tak konten gue lho pemirsa ya. Terima kasih. Ya iku mang pokoknya punya tanaman pisang ki ya rada-rada dijauhi dari genteng dari iku ya pemirsa ya. Ki ngrubuhi, ki mang rubuh tengahnya bosok padahal gak ana badai, gak ana hujan lebat ya cuma gerimis tok. Tetap semangat. Jika ada tutur kataku yang tidak berkenan dimaafkan ya. Saya akan lanjut kegiatan lagi. Mau nyapu, bersih-bersih, lap-lap meja kursi. Oke, terima kasih. Mohon maaf jika ada tutur kataku tidak berkenan, jika konsep kontenku tidak sesuai dengan pemirsa, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga hari ini bermanfaat dan menyenangkan. Masa otak berkolok, jalur ibu sumi cover. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.